Mas Fit ya. Sorry ya Bos. Lali tenan ya terus ya. Yang penting joget mboten pareng utut mengke mencelamat kancane nggih. Gubuk asmara. Monggo. Nek sapa ya? Sapa Mbah Wit? Lah lek yo siji monggo Mbak Arus. Lah peh ngepet Mbak Arus masak apa masak. Kan ayah itu toh. Ayah. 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 Sang. Wis lah. Mas Genjur, kendang dari Kemukus dimainkan. Dung tak deng dulu, dung tak deng dulu. Coba dulu. Maka Mas Wit. Enang. Iyo, iyo. Katimas. Catetan sajroning ati datan lumpur saya merati. Aku kowe dadi karwa merga laran nang gubuk asmara. Asale Madukara.
ho he ha ho he yo yo ho ho yo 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 tenang iki hah ndi kowe tak kandhake pakmu piye pakmu kancaku sekolah kok ya